Jagung sakmene kae. Lop kula. Terus kok kakak karuan palae. Sampai kabur nek ku nampani. Ya, tak kei gelem ora. Wis. Ya Allah. Wong tuwa ndur kasak ngene. Wis balune wis. Ya Allah. Sampe kae. Matur nuwun ya Allah. Terus iki jagung. Jagung manis apa jagung biasa iki? Wis nyapi. Ora bindung padha. Bingung. Yo. Sapa? Sing urung umam. Mumpun Mbak Dilani. Hah? Dingrek. Mumpun Mbak Dilani. Kontol, mbok tak kebosok. Ap. No. 6. Itu. 8 dhisik. Oh, ap. Oh. Itu. 8. Kok sithik-sithik kok ngono. Ya, mbah. Aku mentang masak aku. Ap. Oh. Kok diboy ge nek jek. Sapa sing nyang sapa? Hitung dil, nah kaki omong arep buyak omong, gak omong. Nek hitung wargamu. Warga mulai habis dan Mas hitung. Hitung sak dil. Mas Eko Mas Eki ya. Masih kayak montore cocok kono. Dadi wong pira? 8 lho kowe mbek aku ora. Oh, gak. Iya. Ini tambah cocok. Tambah cocok. Siap, sama-sama. Tak godhog. Tak godhog Pak Di. Seperti kaya wong anu. Wis gak kono. Mbak ngobrol ke. Ya Allah. Apa ini? Ini apa? Katanya Mbak Reti. Up. Mbak Reti ke situ. Mel. Nah, berapa sih? Kurang berapa? Wes, sama-sama. Kita kurang tak sibuk nek. Nggak chat Mas Happy. Linda dia mau sama aku. Linda sama aku tuh. Untuk kayak ini. Mas Manur motornya mau kono.
Sampun pas. Ki nggo Linda karo Mas Mandor. Golek ndi iki? Mas Mandor Linda ora rapi. jangan. Pakai apa Mbak Mandor kene lho. Mbak, biasanya Mbak Repi. Hmm? Linda biasanya Mbak Repi. Itu pindah rate ya. Terus ki Mas Mandor. Ndi iki? Mantare ketemu lho. Kenai lho. Kenai ngene Mas Mandor iki. Terus Mbak Endah niki, Pindah rate. Nah. Ini. Oh. Sing landem ora uman. Mur. Ini aku tak gosok guys. Mantul, gamis mantul guys. Wes, aku lek ini. Lek mor, wes, hargane wes lho, mantul lho lek gamis tak gosok aku. Wes, digodhog aku godhog. Godhog jagung. Wes, tak cukup bendo aku. Bendo mel. nah iki ngene Mbak Ngatini, Mbak Mur karo Mas Ayo. Ini ngene Mbak Endah, mau digawa Mas Arifin. Kayak baju ini tinggal ini cukup kayak. Ini itu. Dikit jagung aku. Dikit jagung aku. Langsung mbok ganggu aku. Pakai sari manis. Duh, Iya, bener. rambus. Wis. Ya deh. Apa dia kan? Mungkin karo karepku. Ndi manciku padha ndi? Sesuk tak gawe jaminan. Wis, rasah mulih turu kene. Tapi satu. Heeh. Wis, tak dudukno jagung ben tenang karo itu. Berarti selama kena adil, ya ora pun kok bingungi. ini boten tenang. Enggak. Ora nek dodokan. Pak Dik matur nuwun ya, Le. Pak Dik iki saumuranku nek gak saadikanku. Ketoke piye? Nek menurutku gak aku ya ketoke ya. Nggih. Ketoke lek sapa nek? Sepuhan mae. Oh, iki guys. Wis kok. Jagung. Udan-udan enake gawe tut. Entut. Wong iki nandur dhewe guys iki wong sawah opo. Kurang-kurang hebat. Kari. Angkot dia. Kok enggak nih? Ada jaminan sih, kedoyan ora. Wong sak iki panganane ora ngono kuwi. Panganane kan burger. Ya, Itu jas doyan apa? itu lagi di base-nya. Harganya pire sih? Besok dikit bakwan. Bakwan jagung. Nah, nek mendem. Ampak kabeh, guys. Ya Allah, mbah-mbah diparingi sembuh ya. Gusti, jangkat penyakit ya Allah. Aku bayangno sing rumah sakit ya. Ya bayangno sing lara. Yang diparingi sembuh ya Allah. Jadi iki sing waras niki kula ngger sami.
pikiran di keluarga lorong kita. Termasuk saudara guys, kerabat. Aja ngono, Dik. Nek wong mergi iki didelok to, Dik. Bukan. Kota-kota mak dikoceki ijo iki lho. Dikoceki iki ngene lho, dingecek. Jenenge gak dikoceki. Apa? Dikeceli. Ya ampun, Gusti. Sing ora legi, Dik. Bukan kok nemen yo. Bukan kaya Jagung. Ngene lho, Dik. Nek om mergi iki dingerti yo. Aja ndandang matamu. wis kene kok jas. Jas. Nah. Mana nak iki? Iki senenganku jagung ya Allah. Atur nuwun ya Pak Di. Ya Allah Gusti, kangen aku jagung iki. Ya Allah. Nyali si kowe ya, Mbak. Iya, Mbak. Nah, iya, Mbak. Wes, kurang-kurang Mbak, kok kena gue jaminan tukang, Mel? Pemain aku, kok piye iki? Longi! Longi siji. Longi! Gak situ nganu guys, Kok anak? Kan info tukang aku piye iki? Kok jaminan tukang kok? Tentang modal ngono kok malah modal no cacah. Oh gak tak wehno cacah kok yo careman. Ontak ambil dhewe, cekrek ambil dhewe. Wis enek kabeh. Kok tak wehno tanggane, tak weru neh iki. Kok ora. Hebat baru. Oh, masih ora nyangkep. Wis ta, ora dibar wae. Ini tak jenggon Mbak Kemi, ngomong. Primer aku kayak bisa. Espresso kayak ini. Mau longe Mak. Pinten dilongi pinten. Gua anu jaminan lho. Lagi dilongi pinten tak penting. Kok iki tok. Longi pinten. Tok. Longe 5 lagi. Mau dikasih orang longine bimo. Kira sama apa kira mau? Ya kayak iki kok. Ngerke boy-boy tok. Apa no? Oh, alah apa. Dadi iki ben sok anu. Ora nek jamin kayak sak menapi he. Terus si apian, panganan radio pangan dhewe, ngono lho, Mas. Cuman ngono. Sipuk nek. Marketing. Mantap ya Allah. Dan pagi matur nuwun Pak Di. Ya Allah, ya Allah. Si Pak Di lek yo ngene iki. Wis piro nih? Kowe ora sama jagongku. Kowe bar tak kei kok. Cek mam jagung. Ayo no. Wes di sakmene nek. Sosok mandek ku karo yo wong pira? Balik limo balik limo. TikTok paling situ. Menyang. Itu anak semuanya. Anak sing menyang. Mantap. Orang mana? Loncok kok. Tak nopo. Limo. Dong sisi-sisi guys, juga jaminan. Itu kan aku kan juga jaminan di kantor kamu. Ya kayak jaminan. Bingung. Masuk. Jadi rata sisi aku.
Kita itu sesuai arahan ya guys. Kayak aku tak jujur kan melok apa gak? Wes kudu dulu bae kek Mas. Kebang tukang wong piro? Kan iki. Oke, sing jaminane ping kolong dino wis. Kita mangan. Kebijakannya makan deh, ya Allah. Makasih Pak Dik, Mbak In. Wes, tak meneh, wes. Wes ya. Wes. Iya, Aku mau bawa ya itu bawa. Jagung. Godak Jagungnya nggih, Pak. Jagung mentah. Nah, ini tabrak wis sapa? Tabrak. Tapi nek sote iki anggrek, guys. Wis mekeh ya wis. Ada senang. Lanjut menggodok jagung. And this is jagung. Corn. Corn. Popcorn. Yes. Kita bikin popcorn. And this is Goreng. digoreng jadi popcorn. Bahasa Inggris bisa tok no. Bahasa Inggris kok piro? Untuk alat mulai. Karena yuk, terus nang ini. Lho, Wes. mboten toyo mateng lho, Mak. Wah, nek ngene anti yo. Ora nganti toyo ngono ancah kok. Tak rekepane. Sampai digodok. Ini dah. Godok jagung. Ini jagungnya jagung biasa. Iya gak sih? Jagung kuning. Tak tutup tuh. Closing. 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 Wes guys, cuma di rumah Pak Jangan lupa dengan segalanya tidak ada rezekinya dan apa ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.